Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sing mandro? Yo, ge wis yo. Wis ngono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Antasena, Pakde Kartomarma, ya. Ayo, kowe gelem bali ora? Wah, kok kon bali mergane Pancawala Kandhanana. Najan kuwi kadhamu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa, Pakde? Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tawet dene apamu? Ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakde menang sapa? Satama iki jangkar karo wong gerang, ora sandadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama mati. Didurma Gati, Antasena. Mumpung iki dulung patio gegel, kowe mundur piye? Mundur ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih. Pokoke Pak Kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Kowe ngerti ora aku sapa? Pakde Durma Gati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah jajamu. Yo, tibakno. Hai! Modal. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Bacok bendol siramu Diwano. Wah! Wedan. Glaji ndasmu. Tibano. Asem lah apa-apa. Bacok sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkel ra kowe. Wah. Wijan gak apa-apa. Kowe bayi wingi soal wani karo padhemu, sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang karo padhemu, langit tanggep. Aku tobat, Nger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku
Aku tak takon diwangsuli ya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lu ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenang. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Iku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Nggak nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ora apa-apa. Men dipecat lemu Dalipate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Aisin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sa izin kula nakal. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru rok di PP kok Pak Guru. Oh tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Anek nginjen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mbon nggih Pak Guru, mbon nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Gawe nembang. Ndang. Mentak ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe mboten Pak Guru. Bandung saka kene. Sini. Hamba aja ngita ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Tak kandhani mengruwah. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono kuwi to. Ah, kula isih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak.
ana wong tua-tua kok do ora ngerti isin. Ah kandhane. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Tur salana lho wonten dawuh. Maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena patenana. Mentak mo. Suwe Antasena pateni. Mentok. Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Pati Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentak. Pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijo pajaku kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentak. Mangrupang. Oh, nek ora ngados kok segar kosone mboten adawa. Bandem saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi daya temen. Mangrupang ayo kula katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munya. Oh, manus-maning jajanan sekretaning bawana. Iblis anak Antasena tiban Cundamani urip Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kuwi dadi tiban Cundamani kok ora apa-apa? Lah iki Cundamani. Ya, manus-maning jajanan sekretaning bawana iblis anak. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Astina. Lengger, kena tak kandhani ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang golombo dadimu setaras. Lele iki nang golombo marane tangan kowe. Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong radi dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusangaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amah. Lho. Tomo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke. To tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati. Buar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kamituwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, Sengkuni cegate. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya iki aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah. Iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar keprabone Ngastina. Menawi jengandika Angger Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura
Ingkang Raka angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Praboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken angger Pancawala menapa angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Iki po, Mbak. Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggal entasipun wayah kula angger Antasena menapa angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika Gajah Pusaka. Ya parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upami mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon wonten negari Ngastina ngaten nggih. Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar ke Praboning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar ke Praboning Ngastina. Kyai Antisura ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemahku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rantai pedhot marandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala malah mlajar mlebet telenging wana. Kang aja sedih hatine diterima-terimake. Nek Kakang ora kedunungan Wayu Ratu, aku ora kedunungan Wayu Ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Sabanjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh nggih. Mentok wis nyanyi wis. Pokoke nang Ngastina. Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Ndadosaken kagiat ara sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ingkang wayahipun Stija Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Gandak mlaguduk sualu kembal Semarante hawela. Nggih ger wayah Mas sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Saka Lima turaken salam taklim kula katur ger wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang kula tampi akarya bapa raos sing manahipun ingkang wayah wonten menapa dening Janur Gunung rawuh jengandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang ger wayah kula Prabu Setija Buma Narakasura estunipun anggen kula kejarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi antatos ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten samangke geger sebab saking menapa mugi antatos ing kawuningan mboten sebab saking menapa wis saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kita namung sekedhap anggenipun kepengin raosaken dados nalindra. Kula nuwun sewu lho nggih. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Nanging menika negari lho nggih. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut.
Nadyan ingkang Bawa Eyang ing Sukalima majeng ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening Pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening Pun Antasena pekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna. Kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana meleng kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang Paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pintusrayan. Sinten kemawon Nalendra satriya Brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul. Tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten nggih ngendikanipun ingkang Paman Duryudana. Jagat pasaning Bathara. Panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho, nggih. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delok mekaten, Eyang sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bumanara Kasura dipun parengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlajeng andika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendra ing Traju Trisna Prabu Stijo Bumanara Kasura. Kula tringkah sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra ing Traju Trisna Prabu Stijo Bumanara Kasura. Antasena, adikku dicah bagus. Yen pancen Si Adi ngeman karo uripe Si Adi, mestine Si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to Si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira Si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalendra ing Traju Trisna? Antasena, aku sing teka aja kaget, adikku cah bagus Antasena. Nuwun sewu Kakang Mas. Ngantos bingung raos sing manah kula. Kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan keng rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adikku diadiku cah bagus Irawan. Pawarta sing dak tampa lamun adikku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi yen to bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki Yayi aja nganti Si Adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina. Wis sak mesti lamun pun Kakang lawan Si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen. Dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala. Sing wigati upama apa sing diniati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adikku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi suwawi kula dherekaken. Blegegek. Sadulita. Lho, enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren sampeyan rawuh. Dat sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani. Oh, Semar.
Sayektining nggonku prapta ning Karang Kadempel ndherekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya mbedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala Darbi pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar ke Prabune Ngastina ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun mula pun boten nama mokal nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darma Kusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk kula sing ora cocok merga niku bakal obak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den lho Semar ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahi sirahe mangriyen nek ora ngerti mang takon sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur nika gajah ora baen-baen nitik ulese ingkang ngembang duren nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing katebian Ndara sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Kaka Prabu Yai wonten menapa dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati ngengingi babagan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Kaka Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal nggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina nuwun sewu Yai jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yai Prabu nanging kenging menapa Paduka sanget-sanget anggenipun menggalaken kawontenan negari Ngastina Kaka Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Kaka Prabu Duryudana namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina mila awon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Kaka Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka Yai pinantu ing suka basu Kaka Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kresna tak tampa Kaka Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa wonten menapa Kaka Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng rayipun Punta Yai wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negari Ngastina sampun bedah Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka ing Mandura kepelajar Bapak Lembandana iki kepelajar
Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yayi. Kula dewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajoki pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumure jagung. Nganti dadi dukane Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik Prasata Kurawa. Nenggala agamaning pun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caidan. Rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yayi. Yayi Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Dimas Antarja. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo ya Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi. Pun Kakang mireng yen to Siadi lan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik aja ngawur. Pancen ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersaning Gajah Kyai Antisura. Sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura medal saka Wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satra ngene iki ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Antarja. Pun Kakang sayekti nyoba marang katrimaning urip jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang ki putra ingkang tinemu pembayut lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa gumaruba ana angin gedhe lambahing Kyai Antisura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kaget kadra kasangsang yaning para putra. Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Praboning Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu Kang. Wis. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kano Irawan dadi tumenggung.
Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Ya Dimas aku manut. Ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbaya tumenggung kok lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mengasah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye. Kabeh do dadi senopati pateh. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Kowe ra biaro iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono. Piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing lak sing sok mbarengi ratu nek metu dededang ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pating jero, aku pating jaba, Kakang Pancawala pating jero. Terus Sinawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mengkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta gati sawigeng diri. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara Kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Nrakasura iki kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku aja kowe Gatotkaca piye? Ngerti yo iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati ora ning kene bapane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu Yayi. Arek ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ana wong arep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir iki mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyogodo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mranteke iki siwar-siwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Dolanan gudhek. Anggemu iki sapa padamu kok? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Hah? Cenanangan ora.
Syukur dikeplak. Heeh. Tak bares engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena, piye Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumanjen kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakdi? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki tareng karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong Brek. Gong ora Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun, nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndaran dasane wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe ki lho bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe ki. Nyataku anak setan kok. Lho, getak ndolorku daron. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Oh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena ki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Wantaja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumalara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dhawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngapa, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Oh tak titipke bapak. Ora. Bareke dhewe. Ya. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapakne iki anggepe bapakne kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka nenggala kok titipke bapakne. Pira-pira iki tanggung jawab. Nanti Gong, golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Gunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Enopati. Ngastina Raden Gatotkaca rasa dadaku kan gunung tanpa gunung. Ngastina bali darbeing
Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah. Damu. Wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawa Lantasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok seta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggih. Tak paringi. Nek nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestuhaken dawuh. Balekke pusaka. Truk, nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajari kowe. Waduh, cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi. Gong. Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing angkon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lan bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono, wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, yo males yo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Sakarepmu? Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki kok ora anu Siwa Mandura. Ah, pusi ayo. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae kedap-kedip. Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sing nabrak Mandura? Yo, ge wis yo. Wis ngono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat wasane Ubathara. Nek ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki barani ya. Kae lara rampung selak padang malen. Aku arep balekke pusaka. Oh iya tak trima. Yo. Oh iya. Pun jadi tombo. Gek ditampa iki. Ora edan kowe. Lah kok sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak trima ya Antasena, tak trima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena. Mboten nonton e.
Sapa? Kangwa Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala tak kundurke. Yo. Sona nek gunake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndene nek wis nyekel pusaka. Pitik sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana bola diwo kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngestina tak kundurke Pakde. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngestina sajake ora trima, Gong. Kalau mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa, dendang karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara, yo. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye? Paripurna, yo. Purwa Madyawusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya. Ya Semar, nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya Semar. Surasudra janing kang ratsuh brasut tapi kula Darmastuti rahang sami makarya rahayung samya pinanggih.